Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Halo guys, HP ini meruput. Masih pagi sekali. Mbak Isma dan Mae HP. Cek embuni sampe. Isuk guys, bedel bah. Yo. Mek kembang aneh. Di apa jenenge? Hoi. Diparani ini diparani yo di WA nek kono apa jenenge wis mulai mek kembang neh tapi regane turun tapi kembang iki akeh pemirsa jadi mek neh aduh iki ape apa liwate kene guys iki cek to lagi embune cek ndredek kali tikus halo le apa jalan-jalan apa golek duit ayo mak iya apa mek kembang li mek kembang lagi guys ini mumpung cek isu nek isu ki piye adem kok ndang ngantuk mate kene yang gune sendal japit marai pengen kedoan guys ini sawah kita sekolah nah. Masih pagi sekali dari ya mak bunyi cek ini seperti biasa liwati kene kamera ini blur pengen kayak sempat dilereni pemirsa soalnya apa kembang iki mudhun terus jur gak enek arang-arang saiki kono nyopek neh mergo kembang yang dadi tapi harganya ya masih turun biasanya 12.000 10.000 karek 8.000 guys duh soalnya harganya biasanya piro terus jadi 100 terus jadi meduneh wis enek wong porong meruput guys lampu kayak ndadi ya ndadi wae enek uang pora gak ada rame kita ambil kembang sih lagi kembangnya cek mingkup wah ini parinya apa yang ambil bayamnya sampai wah lah coba wah lah berarti tenang nek kuadon ra ketok ya mak kaya gene kembangi kok enek sing budal
Urung ya iki cek isuk. Kene meruput. Ya malah entek akeh. Agi tapi nek wadon gak ketok guys kembange. Koyok renek. Tapi nek kowe dekan lho. Itu gak bisa ngam. Juga nak gelem aku ngono. Iki sak merono. Halo. Wah, iki. Oh, iki. Wah, akeh guys kembange. Ini puasa ya guys. Kita berangkat pagi soalnya ben ora patik panas. Mbak Isma kudungan cek sampai nggo capil. Nek kadang gak ketok kembangnya ternyata banyak guys. Oh ngepeki. Iki mek bak dhisik sebelumnya. Loh. Oke. Oleh. Lah jute wis di obo-obo kok sapa ae ya kon ngepeki neh, Mak. Iki mek sapa? Bunga. Ndi? Ya kok meneng ae. Oh. Yungah wis budal. Mau patem. Yungah paling pisan. Hah? Mek bak dhisik, guys. Yungah no kok. Ini mang kamu. Wah. Bake digawa mulih pas prainan kae. Saiki mlebu maneh urung digawa rene pemirsa. Digawa mantuk bake jekan. Bar tadoi sayak klumpukno. Klumpukno sik. Bake ki enek digawa mulih sing duwe. Soalnya ini sempat prei padha ora menyang. Jadi rock. Lah kan sempat prei ya, Mak. Dadi digawa mantuk sing duwe. Engko nek iki sacakane kembange akeh digawa rene. Tapi rung enek rene. Iki saking isuk walah. Lah iki woi, lihat guys. Suwi kita tidak berangkat ke sini. Prei suwe lho, guys. Sore sampai diparani, Mbak, kembangnya acak neh. Besok berangkat, oke. Sithik ra sithik akeh-akeh disyukuri. Penting jek enek usahane, tetap semangat. Golek cuan, guys. Mikir nggo jajane anake, nggo kebutuhan omah, nggo blonjo, nggo apa-apa, alhamdulillah kan iso nggo tuku tempe, iso nggo tuku lawuh. Kita harus tetap bersyukur masih dikasih sehat, guys. Alhamdulillah ijek iso golek duit. Ngono, guys. Yang penting sudah berusaha semaksimal mungkin. Tetap disyukuri, dijalani, nikmati Gusti Allah pemirsa. Anut dalan alure Gusti Allah. Kembangnya wakai tenan, bake renek biar tadoy apa iki? Capile. Ku capilku. Lah gak roh wakai banget tuh kembangnya. Engko gatelan iki kayak neng capil. Ini capil. Wah, ini bener-bener sangat pagi sekali ki embune. Walah, ijek ketutup, guys. Alhamdulillah. Tapi walah, suasananya asri, indah, ayem, tentrem nek ning ngene iki. Sampai ora ketok menarane. Abene sampai suara kodok, peot,
teblung teot teblung. Mane kok tenan. Biasanya sakwet ngene iki arang-arang saiki di. Iki fungsinya banyak pemirsa, untuk jamu herbal. Ini bagus untuk segala macam penyakit kayak asam urat, kolesterol, darah tinggi, gula. Herbal alami bagus untuk kesehatan pemirsa. Banyak yang bertanya fungsinya apa toh Mbak Isma iku bungae. Iki sangat berguna banget. Iki nek nganu dipeme pemirsa, terus bar kuwi di kei banyu panas koyok diseduh koyok teh. Tapi biasanya yo enek sing langsung digodhog ngene ae kembang ini iki. Ibuku setiap hari juga minum pemirsa. Ini iki. Nanti dicapil biar seger banget iki kena hujan, kena embun. Iki sing layu kemarin nek mesti kan gak dijibuki. Kemarin sempet enek ya enek sing apa jenenge masuk kon mek dhewe kon meme dhewe kon adol dhewe pemirsa. Tapi ra koyo nek ngepeki ngene dadi dol ngene kok leren meme ge enek panas pemirsa, ge udan ae mendung terus. Ora ndi open ra ndi opo. Iki deket jalan raya begini ya montore banyak sekali pada seriwetan. Banyak akeh banget. Wah, akeh banget. Nek kawadan gak ketok kembangnya pemirsa, dirine wis edek. Wiyuh. Sambuh neh. Nah, ini kan ketok seger, tes. Yang mbek ngenteni bae ya, guys. Wis make enek adah. Dadi mbek nunggu, engko yang mbek dikelompokno nunggu kono nang kene ngisor. Ya wis ngono pokoknya ikuti terus kegiatannya Mbak Isma sehari-hari pemirsa, yang alami apa enake real. Ya wis ngene iki. Semangat pejuang cuan. Tetap apa diinfo, nek gak diinfo ya ora wani, guys. Soalnya ya punya orang. Banyak sekali. Isu kenapa kok iki layu-layu ndek ini ya, Mak. Eman-eman merai pas harganya murah pemirsa. Ini yo ora dimeki. Tapi nek kembangnya akeh kan nek gasi iso ngentukno. Alhamdulillah nek kembangnya arang-arang kan tok sithik dagage mulai. Soalnya ini di open sih. Waduh. Ngeloni esok kena apa Mbak Isma? Soalnya lagi puasa nek esok
Yang mek kan gak kerasa engko ndang mantuk, ndang cepet mantuk. Arek kembangnya ngentekno para nek akeh sak wit iki ya wah. Nyenengno. Ya paling engko mak, kan ijek isuk banget. Jeluk engkas. Tapi ini kembangnya guys. Tunnel. Ini padha ape panen guys. Wah. Panen sukete kok wah. Kembangnya guys. Kembangnya banyak sekali. Kita lanjut. Suara kodok. Wah, banyak sekali guys. Jadi topi tak ler ning kono sik ngenteni wonge guys. Nek gubuknya di sini. Matahari ini mulai tukul. Ki sak galing merono ki ya punya pemirsa.